Job masak ning omahe wong sing apik acara lamaran. Halo Cam, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dino iki aku ngejob masak ning omahe wong duwe gawe apik acara lamaran utawa tunangan. Dimulai teko ngumbah beras utawa musu sisik Cah. Umume wong daerahku nek masak akeh ngene iki dipusu sisik terus dikum utawa direndem bariku agek ditapungno. Bareng rendem beras terus cethek geni, lanjut iki ape ngewangi ngirisi lombok, ape gawe kering tempe nggo tumpangan, berkat balenan nggo tamune. Lah iki mau beras sing tak tapungno iki mau ora kerikot Cah, iki langsung proses sego munggahe. Iki tak delok segone urung mateng dadi tak sugokno eneh. Tak sambi gawe liyane, ngrewangi iris-iris gawe lawane. Tak anteni suwene ana setengah jam, iki wis ketoke wis mateng, dadi tak buka tutupe langsung siap dientas. Dino iki masakku nganggo dandang kukusan Cah, jare sing duwe omah ngongkone nganggo dandang kukusan ya dituruti ae. Lah wong kene iki pekerja golek dhuwit dadi ya nuruti sing duwe dhuwit utawa sing duwe omah Cah. Segoku wis mateng, langsung tak genjong ape diadai wakul gawe berkatane. Lanjut eneh dandange dikei banyu nggo ngunggahno sego sing kedua. Lah iki mie karo segone wis mateng Cah, karek ngenteni lawuh liyane sambil ngenteni sego sing kedua mateng. Nyambi ning pawon sing liyane iki jangan asem-asem iwak sapi sing ape dienggo sugatan mangan tamu-tamune ya wis mateng Cah, umum mbleguduk. Tak sambi ngudeg jangan lawe kok ya wis mateng kabeh. Ngenteni rada adem lawe iki engko siap diwadahi Mika. Iki engko gawe tumpangan besan ana iwak bandenge Cah. Dan kaya ngene iki Cah, sego berkatan tumpangan kanggo balenan tamune ning acara lamaran ning daerahku. Nek ning daerahmu piye Cah? Lah ngombe gawe sugatan tamune Cah, iki ana es jelly. Nganggo sirup sing godhokan dhewe, pastine rasane seger. Nek ngene iki lawan mangane dicandhiki Cah. Nek segone mesti ya njupuk dhewe. Iki ning daerahku, nek daerahmu piye Cah?